Rekan-rekan panitia, Bapak, Ibu, seluruh jamaah yang ikhlas hadir di majelis mulia malam hari ini, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan rahmat, barokah, dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tergolong orang-orang yang senantiasa ditolong, dibimbing oleh Allah untuk selalu berikhtiar maksimal menggapai keselamatan, kemuliaan, dan kebahagiaan fiddini wa dunya wal akhirah. Alhamdulillah, kita semuanya dikaruniai nikmat berupa sehat. Yakin semua yang hadir di sini orang-orang sehat. Buktinya datang ke majelis ini dengan jalan sendiri-sendiri. Nggak ada yang diangkut ambulan, nggak ada yang ditandu, nggak ada yang dipikul. Berarti sehat, alhamdulillah. Dan sehatnya disertai dengan afiat. Biasa diistilahkan dengan sehat wal afiat. Sehat yang digunakan untuk melakukan kebaikan. Sehat yang digunakan untuk beribadah. Itu namanya sehat wal afiat. Sehat yang tidak dipakai maksiat. Karena banyak orang sehat tapi tidak afiat. Alias sehat tapi hobinya maksiat. Malah mohon maaf, sepengetahuan saya 99,9% para pelaku maksiat itu adalah orang-orang sehat. Betul? Sing hobine mendem iku rata-rata wong gering ta wong sehat? Sehat. Sing tukang rasan-rasan iku akeh-akeh wong gering ta wong sehat? Sehat. Wonge teko, aku ngerti. Malam ini pakai kerudung warna merah. Bapak Ibu panjenengan semua dikaruniai sehat, digunakan untuk ibadah. Sehat mau mendekat kepada Allah, sehat gelem zikir. Ini luar biasa. Kalau orang sakit dia mendekat ke Allah biasa. Wong gering gelem zikir biasa. Ancen yo gawane. Lek tepak gering ngono iku Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Tapi lek pas waras, ancen iku anak sak emakne ya padha ae. Gak ono sing kena dipilih. Ada orang sehat mau mendekat kepada Allah, sehat mau beribadah, sehat mau berzikir. Ini luar biasa. Kalau orang sakit mendekat ke Allah, orang sakit mau berzikir itu biasa. Yang nggak biasa itu udah sakit nggak mau deket sama Allah. Wis seloro sak misah misuh. Wonten mboten? Ono wonge lungguh kursi warna putih. Allahumma sholli ala Muhammad. Mudah-mudahan kita dikaruniai istiqomah dalam beribadah dan selalu dikaruniai sehat wal afiat. Apapun nikmat yang diberikan Allah kepada kita, mari kita syukuri dengan cara syukur yang benar. Karena sesungguhnya nikmat itu bukan hanya bermakna kasih sayang. Apapun nikmat yang diberikan Allah kepada kita, itu gak cuma kasih sayangnya Allah, gak cuma kawelasan, tapi nikmat itu juga bermakna sebagai ujian. Wong perumahan Randu Agung lho dikei nikmat, polahe ya apa? Sehingga Nabiullah Sulaiman alaihi salam ketika mendapatkan kenikmatan, mendapatkan kebahagiaan, mendapatkan kedudukan, mendapatkan kemenangan, beliau mengatakan, "Hadza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur." Semua ini, nikmat-nikmat yang aku dapat ini adalah karunia dari Tuhanku Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepadaku sebagai ujian, liyabluwani, untuk menguji diriku, apakah dengan nikmat-nikmat ini aku menjadi orang yang syukur atau malah jadi orang yang kufur. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah sekalian, nikmat itu disyukuri atau dikufuri sama-sama berdampak. Apa dampaknya kalau disyukuri? Apa pula dampaknya kalau dikufuri? Semua sudah hafal ayatnya, prakteknya yang belum hafal. La in syakartum la azidannakum. Ketika nikmat itu disyukuri dengan cara syukur yang benar oleh Allah Subhanahu wa taala, pasti akan ditambah, ditambah, dan terus ditambah. Jadi nikmat itu lek disyukuri tambah enak, tambah enak, tambah enak. Tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng. Tambah bahagia, tambah bahagia, tambah bahagia. Tambah tentrem, tambah tentrem, tambah tentrem. Namanya barokah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Tapi nikmat kalau dikufuri, nikmat itu bisa berubah menjadi siksaan yang sangat menyakitkan. Tambah loro, tambah loro, tambah loro. Tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak. Tambah hancur, tambah hancur, tambah hancur. Tambah legrek, tambah legrek, tambah legrek. Tambah nyenyek, tambah nyenyek, tambah nyenyek. Ayo coba kita introspeksi diri dan tolong dijawab dengan jujur. Selama hidup kita sampai hari ini, kira-kira lebih banyak mana? Syukur atau kufur? Syukur atau kufur? Uripe akeh ndi? Nerimo ta ngersula? Taat ta maksiat? Ayo warga perumahan kene lho, semangat ndi? Ngaji ta campur sari? Ramean di pengajian karo dangdutan? Sing nom-nom ya akeh ndi? Sing melu khataman Quran karo sing gendaan? Ya Allah. Salahkan diri kita sendiri ketika hidup kita tidak bahagia. Ketika hidup kita nggak tentrem, ketika hidup kita nggak nyaman. Karena kita nggak pandai bersyukur. Karena kita lebih banyak kufur atas nikmat-nikmat Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, karenanya kita punya cita-cita yang sama. Semua yang hadir saya yakin punya cita-cita yang sama. Cita-cita itu tertuang dalam doa yang sering disebut dengan doa sapu jagat. Kurang tahu ya siapa yang memulai memberi nama doa ini dengan sapu jagat. Kok nggak sekalian sapu dunia akhirat? Doanya semuanya hafal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kepadaku kebaikan di dunia. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kepadaku kebaikan di akhirat. Ya Allah, ya Tuhanku, selamatkanlah aku dari azab neraka. Atau bisa juga diartikan, ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kebaikan kepadaku di dunia ini, yang dengan kebaikan ini aku bisa menggapai kebaikan di akhirat nanti, yang dengan kebaikan ini aku bisa terselamatkan dari siksa neraka. Doa ini sebenarnya, Bapak Ibu jamaah sekalian, adalah alternatif, solusi, sekaligus jawaban dari Allah Subhanahu wa taala ketika dulu banyak orang-orang yang menjalankan ibadah haji atau umrah. Di sana kalau berdoa tuh yang diminta cuma urusan dunia saja. Coba perhatikan asbabun nuzulnya ayat ini. Ya gak kira kober lek potonganmu. Makanya wis tak kei matenge ngono ae. Nggih? Wis kei matenge, enak melu ngaji model ngene iki enak. Wis meruhi mateng, kari ngrungokno, dihayati, kari nglakoni. Wis meruhi mateng. Nah, sampeyan iki padha karo mburuhno aku. Aku sing dikongkon golek dalile, dikongkon mempelajari, terus lek wis mateng tak kekno nang sampeyan. Sampeyan-sampeyan ki mburuhno aku. Mangkane meneh nang akhirat. Kate Kapolsek mlebune swarga disiki aku, tak protes malaikat. Tapi gak mungkin, gak mungkin. Gak mungkin disikan aku ndan. Ning kono ya ana aturane kaya. Wis ngene. Rata-rata orang yang pergi haji dan umroh di sana kalau berdoa itu yang diminta cuma urusan dunia dan akhirat. Coba Bapak Ibu yang sudah pernah pergi haji atau umroh, jujur ya, waktu berdoa di sana itu kebanyakan yang diminta urusan akhirat apa urusan dunia? Ya kan jawab gorong tau mrono. Ya wes, penggaweanmu lak ana tanggoe kate berangkat haji ta umroh lak titip donga, nggih. Ngono iku sing sampean titipno, Mbak. Sampean kate umroh, aku nitip sampean dongakno ya, Mbak ya. Sing sampean titipno iku donga urusan akhirat ta urusan donya? Ya urusan donya sing akeh, sampean dongakno. Anakku sing kuliah iku cek nang lulus, nilaine apik, muga-muga nang oleh pekerjaan, terus nang ketemu jodone. Sampean dongakno penyakitku iku cek nang waras, terus dodolanku iku cek laris. Pokoke ngono-ngono iku. Gorong tahu ana wong nitip donga nang gone tanggoe sing kate berangkat haji ta umrah, sampean dongakno ya penggaweanku sing tukang ngrasani iki cek waras. Halo. Wis salah punya nyawang aku aja nek nyawang wong sing teko kari. Gak oleh nggon nak ya wis salahe teko kari kok. Cek ndongsong-ndongsong ngisor pager kono ae. Lah karena kebanyakan dari kita itu kalau berdoa yang diminta cuma urusan dunia, maka dikritik sama Allah, diluruskan sama Allah. Jangan begitu kalau berdoa, yang lengkap, yang komplit, yang sempurna. Jangan cuma minta kebaikan dunia saja. Sekalian minta kebaikan dunia, minta kebaikan akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Yes. Yang kedua, doa itu juga pelajaran yang sangat berharga buat kita, bahwa masa depan manusia itu setidaknya ada dua. Aku kok malah katut bahasa Indonesia yo. Ya gara-gara MC bahasa Indonesia. Ketua takmir masih wis sepuh yo bahasa Indonesia. Sampai nyebut Yai Ghafur keliru Yai Ghufron. Untungnya nyebut jenengku gak keliru sisan. Akhirnya saya katut bahasa Indonesia. Ya nggak apa-apa sih, emang kalau ngaji di perumahan ya kayak gini. Ya biar agak gimana gitu. Jadi kira orang-orang saya itu nggak bisa bahasa Indonesia. Sekarang tak buktiin. Ya, bentar, bentar. Aku merasakan sesuatu. Ada yang dari tadi itu nggak dengerin kata-kata aku, tapi malah terpesona memandang aku. Ada. Pokoknya orangnya sekarang pakai kerudung warna hitam. Aku tuh kalau lagi memandang mata dia tuh gimana kayak gitu. Makanya kadang aku tersipu. Udah ngaku aja kalau kamu sayang sama aku. Aku tahu kamu sayang banget sama aku. Buktinya di HP kamu ada aku. Padahal suami kamu nggak ada di situ. Wes, ojo cengengesan. Masa depan manusia itu setidaknya ada dua. Ada masa depan fid dunya, ada masa depan fil akhirah. Ada masa depan duniawi, ada masa depan ukhrawi. Ada masa depan sebelum mati, ada masa depan sesudah mati. Ono masa depan dunia, ono masa depan akhirat. Ayo coba, Bapak Ibu, warga perumahan Randu Agung sini, kalau panjenengan saya ajak ngomong atau berpikir tentang masa depan, itu yang terlintas di benak panjenengan, yang terfikir oleh panjenengan itu masa depan yang sesudah mati atau masa depan yang sebelum mati? Ya Allah, gak nyaut. Subhanallah. Warga perumahan Randu Agung sini yang ibu-ibu tak akoni wayu-wayu. Cuma oon. Lu ditakoni ngene gak jawab lah ya oon sih jenenge. Sik leren mikir. Sampeyan niku lho lek tak jak ngomong masa depan, tak jak mikir masa depan, iku sing kepikiran nduk sampeyan iku masa depan sak marine mati ta masa depan sak durunge mati? Masa depan akhirat ta masa depan donya? Wis oon lamis sisan. Yakin sing sampean pikir masa depan donya. Lek gak ngono lah gak disindir ambek Gusti Allah nduk Al-Qur'an. Bal tu'sirunal hayatat dunya. Iku nyindir sapa lek gak nyindir sampeyan? Wal akhiratu khairu wa abqa. Bahkan rata-rata manusia itu lebih memilih kehidupan dunia daripada akhirat. Lebih mementingkan urusan dunia daripada akhirat. Luweh kepencut, luweh kesengsem nang kenikmatan donya tinimbang akhirat. Mereka pada lupa bahwa akhirat itu lebih baik, akhirat itu lebih kekal, lebih abadi. Sekarang dibuktikan dunia iku simbole bayaran, akhirat iku simbole ganjaran. Ayo coba Bapak Ibu, kira-kira lebih seneng mana? Punya anak sing pinter nggelek ganjaran karo duwe anak sing pinter nggelek bayaran, seneng ndi? Tak antemi lho kok. Ukurane warga perumahan Kebomas, Kebomas, warga perumahan Randu Agung ini, orang dianggap berhasil, orang dianggap sukses, iku sing dadi ukuran pinter golek ganjaran ta pinter golek bayaran. Ayo ibu-ibu saiki, ibu-ibu. Sampeyan umpama duwe anak wedok perawan, oh wayu seru, wayu sing jelas gak kaya ibune lah. Ibune mek ngono. Anak perawane sampean niku siji, oh wayu seru. Terus dilamar arek lanang loro. Sing siji areke pinter nggelek ganjaran, sijine areke pinter nggelek bayaran. Kira-kira sing sampeyan trimo dadi mantu sampeyan sama nolehno anak perawan sampeyan ya. Iku arek lanang sing pinter nggelek ganjaran ta arek lanang sing pinter golek bayaran? Ya. Oi. Oi. Umpama sampeyan duwe mantu loro. Sing siji dadi ustad, sijine dadi pejabat. Kira-kira sing sampean cerita-critakno, sampean bangga-banggakno lek tepak kumpulan, mbok PKK, mbok arisan, mbok muslimatan, mbok majelis taklim, iku mantu sampeyan sing dadi ustad ta sing dadi pejabat? Sampean luwih seneng ndi, duwe mantu santri karo duwe mantu pegawai negeri? Seneng ndi, duwe mantu santri karo duwe mantu polisi? Kurang ajar wong kene iki. Iki aku wis mulai lara ati. Pokoke lek menyangkut ustad santri direndahkan, lara ati aku. Izin, Komandan. Loh, lah wong-wong seneng duwe mantu polisi timbang duwe mantu santri. Lara atiku. Ini kesalahan besar masyarakat kita yang rata-rata kepingin anaknya jadi pegawai. Tonton lek wayah penerimaan CPNS. Sing daftar Masya Allah. Puluhan ribu, padahal yang dibutuhkan, yang diterima cuma puluhan saja. Lah wong tua itu saking kepinginnya anaknya dadi pegawai. Dibelani gak karu-karuan. Adol tanah, adol sawah lek nang desa iku. Kadang suap sana, suap sini, ratusan juta dikeluarin demi anaknya diterima jadi pegawai negeri. Kula sek kapan ngoten niku pas mangan nang ndi ketemu, dongaaken nggih kula niki nderek daftar CPNS. Astagfirullahaladzim. Makanya lebih bangga punya menantu pejabat, lebih bangga punya menantu polisi daripada punya menantu ustadz dan santri. Emang sih keren punya mantu priayi, keren, gentle, wangi, melinti, berdasi, gawanannya koper. Tapi sorry, gajine lo cuma piro? Sing dadi Kapolsek izin dan piro dan gak wani ngomong, paling 5 juta. Wes gede-gedene 7 juta. Lho, 5 juta iku lho digawe ragat statusnya sebagai priayi, gawe biaya statusnya sebagai pejabat, ndak cukup. Bu Kapolsek sering gak keduman, sering gak komanan. Lah nek kebutuhannya tepak akeh, gajine ndak cukup, ya lek imane kuat kaya Kapolsek Kebomas. Lah nek imane tepak gak kuat, teko ndi lek golek duit? Nyolong. Aku mek nerusno lho, Dan, nerusno iku lho. Asline sing jawab iku aku mek nerusno tok. Nyolong, korupsi. Teko ndi? Ayo saiki mantumu sing dadi ustad, santri. Anjene modele ya rada morot modol, wis ngono-ngono iku lah. Tapi gelem mulang ngaji nang TPQ, nang perumahan, gelem mulang ngaji nang TPQ, nang madrasah diniyah, meskipun tanpa gaji. Terus malam gelem kerja serabutan, mbok jualan sego goreng, nasi bebek, bakso, mie ayam, tahu tek. Gak ate isin, santri kan gak patek duwe isin. Yang penting halalan thayyibah. Yang penting halal, apa isin? Lha iku jualan nasi goreng, nasi bebek, mie ayam, rada rame titik ae. Suwengi iso oleh 1 juta lho. Lah nek 5 dino 5 juta. Saulan 30 juta. Halal. Kapolsek 5 juta. Ustad 30 juta, apa maneh ustad sing model koyok ngene iki? Gak ada keplok, gak penting. Lho iki pelampiasan sakit hatiku. Soalnya ustad santri direndahkan. Izin dan mangkel aku lek ngene. Ngremehno. Ayo saiki pilih ndi, duwe mantu santri karo pejabat? Pilih ustaz apa pilih polisi? Sak karepmu. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Rata-rata manusia lebih memilih dunia daripada akhirat. Coba. Misalnya sekarang bapak-bapak ganti, diminta istri untuk bikin rumah yang layak huni, yang nyaman, atau anaknya minta dibikinkan rumah. Bapak kira-kira yang jenengan planning, jenengan rencanakan itu bangun rumah yang akan ditinggali selamanya atau rumah yang akan ditinggalkan selamanya? Woi. Oh, padha oone. Mangkane dadi bojone ancen padha oone. Sampean lho Pak, lek rencana bangun omah, iku yang sampean planning, sampean rencanakan, iku bangun omah swarga ta bangun omah donya? Harusnya dua-duanya nggih Bu nggih. Ya bangun omah donya, ya bangun omah swarga. Ayo saiki tak takoni jawabane sing banter. Omah donya kalih omah swarga niku sae pundi? Yang kenceng lebih bagus mana? Mewah sing ndi? Megah sing ndi? Lebih indah sing ndi? Tapi anggaranmu akehan ndi? Anggaranmu gawe bangun omah iku akehan swarga ta akehan donya? Ya Allah. Ayo berpikir waras. Rumah dunia itu rumah yang pasti akan kita tinggalkan selamanya. Sedang rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya adalah rumah surga. Tak baleni. Ya kudu dibalan-baleni, ngomongi wong sing IQ-ne rada rendah ya. Rumah dunia betapapun mewah, megah, indah, itu rumah pasti akan kita tinggalkan selamanya. Kalau udah ditinggalkan selamanya, nggak ada manfaatnya, nggak ada gunanya, nggak bisa membantu, nggak bisa menolong, dan nggak ada yang dibawa mati. Ya boleh cara warga perumahan kene kate mati no pesen dong ngene anake. Nah, menele bapak mati, lemari sing apik iku katutno nang kuburane bapak ya nak ya. Arek cilik ae guyu. Cendela situk ae lho gak katut. Sepurane sing omahe apik-apik rungokno. Masih omahmu apik. Pintu depan rumah itu, pintu utama, iku teko kayu jati kualitas tertinggi, jati Bojonegoro. Ancene iya kok. Asli ya. Tebele 70 cm. Sampeyan mati, Pak. Iku misale lawange ditetel gawe papan kuburan sampeyan, mesti gak oleh karo anak-anak sampeyan. Wak Mudin iki lek ngerayu anak sampeyan wis entek-entekan. Nak, iki kuburane bapakmu perlu papan, nak. Iki umpama lawang iki ditetel gawe papan kuburane bapakmu ya apa, nak? Ojo Wak Mudin. Larang iki. Lah terus papane kuburane bapakmu ya apa, nak? Gampang, tak tukono kayu randu ae kok ngono. Ditukono kayu kilon iki lho. Lu rumah yang akan ditinggalkan selamanya sudah nggak ada gunanya, nggak ada manfaatnya, nggak bisa membantu, nggak bisa menolong. Tapi anggaranmu bisa tembus ratusan juta, bahkan kadang miliaran. Coba pikir pakai otak yang waras. Mantuk-mantuk wong. Direwangi utang-utang kepingin ngapiki omah sing katene ditinggal salawase. Sedangkan rumah yang akan ditinggali selamanya, rumah di surga, udah punya kaplingan di sana apa belum? Woi. Oke lah, kalau lagi Jumatan kan di masjid itu ada kotak infak tuh. Nah, iku gawe transfer nang kono. Mulai tuku tanah kaplingane, tuku bahan materiale, gawe bangun omah. Biasanya lek nyemplungi piro? 2000. Iku gawe bangun omah. Ya 2000 yang cuma oleh paku siji malah nyoblesi bokongmu iku. Rumah yang pasti akan ditinggalkan selamanya. Rumah di dunia anggarannya ratusan juta, kadang miliaran. Rumah yang akan ditinggali selamanya, rumah di surga 2000. Oleh karena itu, para gendeng-gendeng sekalian yang saya hormati. Loh, ngaku ndak ngaku dalam hal ini kita itu gendeng. Gila kita itu. Hui. Lagi. Ada satu ayat yang sangat menohok dan menusuk kita. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan sesungguhnya akhirat bagimu jauh lebih baik daripada dunia. Tapi prakteknya kita itu nggak kroso disindir karo Gusti Allah. Ada satu tes case. Ngerti tagak ya mungkin iki dijak ngomong bahasanya. Aku kadung keprocot nggak bahasa Indonesia, Bu. Nggak ngerti ya wis. Ayu oon. Sebagai realisasi simbolik malah gak ngerti blas. Dari ayat itu satu iklan semacam pengumuman lah ketika azan subuh, as-sholatu khairum minan naum, salat itu lebih baik daripada tidur. Itu kan realisasi simbolik, ekspresi dari walal akhiratu khairul laka minal ula, akhirat lebih bagus daripada dunia, sholat lebih bagus daripada tidur. Sholat itu simbol akhirat, tidur itu simbol dunia. As-sholatu khairum minan naum, sholat itu lebih baik daripada tidur. Tapi ada enggak ya warga perumahan sini yang prinsipnya dibalik, an-naumu khairum minas sholah, tidur itu lebih baik daripada sholat? Ada enggak? Nah itu orangnya jawab sendiri itu. Maaf, warga perumahan sini kalau lagi azan subuh berkumandang, lebih banyak mana yang pergi ke masjid untuk sholat berjamaah sama yang masih tidur? Yang kenceng, lebih banyak yang pergi jamaah ke masjid atau banyak yang masih tidur? Berarti masjid sini kalau lagi subuh lebih banyak mana orangnya sama karpetnya? Ya subuh itu di mana-mana paling memprihatinkan. Oke, karena Isra Mi'raj itu juga peringatan hari ulang tahun sholat. Setidaknya kita setiap hari kan diabsen sama Allah minimal 5 kali. Kalau Islamnya udah kuat ya 7 kali. Jadi sholatnya bukan hanya 5 waktu, tapi 7 waktu. Zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Itu sholat sehari 5 waktu itu wong Islam anyaran. Kene lah anyaran kabeh sih an. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh iku wong Islam anyaran. Nek wong Islam lawas, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Oke, 5 kali aja di absen sama Allah. Hadir dong. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh di absen. Hadir. Katanya pengen dikasih sama Allah, pengen dikasih nikmat, pengen dikasih rahmat, pengen dikasih hidayah, pengen dikasih barokah, pengen mendapatkan ridho. Lah ini dipanggil sama yang mau ngasih, datang dong. Pengen dikasih, pengen dapet, dipanggil sama yang mau ngasih nggak datang. Itu orang waras apa orang gila? Wes, hitungan dhewe awakmu iku waras tak gendeng ngono ae. Mbah rungokno to sayang. Woi. Kalau di absen dateng, Bapak minimal minimal setor rai nang Allah. Setor rai, berusaha diingat Allah melalui sholat. As-shalah mi'rajul mu'min. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis engko kejeron iki, kejeron, wis cetek-cetek ae. Waktune mepet. Iya. Wis ngene, usahano jamaah lek salat. Usahano jamaah. Soalnya kula sampeyan salat iku jodone jamaah. Lek gak jamaah merawasno. Mbok keterima mbok enggak. Mohon maaf banget, saya ngomong jangan tersinggung. Kalau saya nilai warga perumahan sini itu sholatnya 99,9% ngelamun. Nggih napa mboten? Padha. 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 Walaupun nek nglafatno niat wis difasih-fasihno, cek khusuk karepe. Usolli. Usolli. Us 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 usolli fardhul maghribi thalath raka'atin mustaqbilan. Lek muni qaf nganti ndil-ndile perutul. Qiblah. Takbir sampai melungker-melungker. Allahu Akbar. Engko lek wis maca donga iftitah ndak karo-karuan wis kabir walhamdulillahi katsiran. Bapakne wis pensiun. Allahu Akbar, arek-arek sik tas mlebu kuliah. Ya apa meneh biayai arek-arek wis gak karo-karuan lah. Sama. Yang ngomong juga gitu. Lah sholat kalau kualitasnya seperti itu apa diterima sama Allah? Ingat, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu maha baik, Allah nggak mau menerima kecuali yang baik-baik. Kok meneng? Wis kerasa nek salate gak keterima. Allah itu maha baik, Allah nggak mau menerima kecuali yang baik-baik. Lek gak apik temen, Gusti Allah gak gelem nerima. Pantes. Gusti Allah iku pinter. Lah wong pinter pilih-pilih, milih sing apik. Wong sampean gak pati pinter pilih-pilih kok. Nggih mboten? Lho, ibu-ibu tuku klambi ya milih sing apik, tuku buah ya milih sing apik. Nggih mboten? Padahal sampean gak pati pinter. Woi. Bapak-bapak, ngapunten-ngapunten, golek bojo ya milih sing apik. Golek mantu ya milih sing apik, golek besan ya milih sing apik. Duwe besan apik itu wenang urip. Duwe besan nang elek, nyonyor. No elekmu iso dietrek-etrek karo besan. Wis mbah Mbak, duwe besan sitok gak ketepaan sisan. Lapo sih aku merono tak gawane sembarang, yo nggawa gedang raja, balik digawani telo ngono. Lho sampean iki lho, golek penceramah yo milih sing apik. Tapi yang ngene iki ya larang. Endi-endi apik iku larang. Oh, mulai digawani telo. Ya Allah, lho apa maneh Gusti Allah? Allah itu sogeh. Pele-pele, wong sogeh iku mesti pele-pele. Wong melarat ae lho, mangan yo pele-pele. Cuma pilihane yo gak pati akeh. Boleh rodok sugih, rodok milih-milih meneh. Lek sugih tambah pilih-pilih. Sugih seru, kok pilih-pilih. Nek gak apik temen, moh. Lah Allah itu maha segalanya. Makanya Allah selektif betul. Lek gak apik temen gak diterima mbek Gusti Allah. Lah nek salat model kaya kula sampean ngono iku, akeh gak terima. Makanya ojo kemalan salat ijen. Akeh gak keterima. Temen. Terus ya apa? Usahakno jamaah. Lek zaman gelem jamaah, mas yo gak khusuk-khusuk titik. Insya Allah ketulis khusuk. Ini udah sering disampaikan kok. Barokah jamaah. Zaman gak khusuk, imamnya khusuk. Zaman katut khusuk. Nyetrum modelnya. Zaman gak khusuk, imam gak khusuk terus ono salah siji makmum sing khusuk. Katut khusuk kabeh. Sama nggak khusuk, imam nggak khusuk, makmum situk-situk gak ono sing khusuk. Ya, nemen wong perumahan kene. Nemen wisan. Nemen wisan. Tapi lek bentuk shof, barisan dalam sholat berjamaah itu lurus, rapet. Lho, iku kabeh ketulis khusyuk. Makanya diupayakan kalau sholat berjamaah shofnya diluruskan, dirapatkan. Imam sebelum memulai takbiratul ihram mengimami sholat berjamaah akan disunahkan menghadap ke seluruh makmumnya, memberi komando, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas shoffi min tamamis shalah." Lah, nek warga kene gak ngerti bahasa Arab, komando coro Jawa, bahasa Indonesia nggak apa-apa. Jamaah sekalian, mohon barisan sholatnya shofnya diluruskan rapat. Ngono. Timbangan iki "sawwu sufufakum", makmume tolak toleh. Nggak ngerti artine, cara Jawa nggak apa-apa. Nyuwun tulung nggih, shofnya lurus, rapet. Rapet, rungokno. Lurus. Lurus iku ukurane kenceng. Sikile tungkae dikencengno, sret. Rapet, pundak nempel pundak. Lha, wonge dukur ndek ya pokoke lengen lah, ukurane pundak. Sing digawe iku ukurane iku pundak, duduk sikil. Soale saiki iku akeh rapet iku sikil ketemu sikil. Akhirnya sholat itu mekekeh. Biasae lek sendakep ndelek tangane nang ndukure dodo. Dadi nyengangi kaya gareng. Maaf. Salat iki mekekeh kaya wong wedok ngoyo mbek ngadeg. Iki lho ditontok sikape tok lho wis gak enak wis wis elek. Akeh ngono iku. Dadi mekewekeh ngene. Perkara kepengin rapet. Ukuran rapet bukan kaki, tapi pundak. Wis kapan-kapan ae tak terangno lek aku diundang maneh rene. Lucu ana wong salat model ngene. Terus gawe celana sak ngisore dengkul ngene biasane. Ya Allah, ya Allah. Woi. Wis sampean aja aneh-aneh, melu habaib, melu kiai, slamet sampean. Sing kiai temen. Nggih. Lek jamaah insyaallah akeh khusyuke. Oh, apa maneh dadi makmum, enak dadi makmum. Makmum gak mikir blas kok. Mikir apa kari ngetutno imam. Imam ngadeg melu ngadeg, imam ngangkat tangan dhewe. Engko imam Allahu Akbar. Makmum mikir Allahu Akbar ngono. Imam dhalin. Amin. Ngono. Imame melungker ya melu melungker, imam nyengongok melu nyengongok, pokoknya imam ngentut aja melu ngentut. Mumpung gorong dibantah karo ngono-ngono iku. Imam delosor melu delosor. Imam tangi melu tangi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhalin, amin. Wayah rukuk karo mikir batin, wayah rukuk batin. Masjid iki saiki dipasang AC, enak gak sumuk. Ngono tok. Salat model ngono iku lek jamaah nang buku catatan amal itu tulisane nama Jumadi, alamat perumahan Randu Agung, mantan pegawai Petro, amal PLN yo ono Jumadi. Oh iya, amal sholat berjamaah, keterangan khusyuk dalam kurung nunut. Enake jamaah. Terus zaman kate gak jamaah itu alasannya apa sih, Pak? Maaf ya, misalnya zuhur, kenapa nggak berjamaah? Masih di kantor, masih kerja, nggak bisa berjamaah. Oke. Terus kalau asar kenapa nggak berjamaah? Masih perjalanan, belum nyampe rumah, kena macet pula. Kadang sing alasan kehujanan, sing apa, sing sepeda motoran, gorong duwe mobil, sing kena macet ngene-ngene durung tetu omah. Ya wis, iku umpama alasanmu. Terus maghrib gak jamaah meneh, alasanmu apa? Sik tas mari mangan, kuwareken. Gak enak warek-warek melu jamaah, engko sik Allahu Akbar. Engko wayahe rukuk iso muntah-muntah ngono. Makane gak melu jamaah. Ya wes, iku alasanmu, ancene kowe iki wong alasan. Dirimu itu orang alasan memang. Ya wes. Terus lek isak ibu-ibu lapo? Apa kalau isak kok gak mau berjamaah? Alasannya ono ae. Isih akeh chattingan sing gurung tak waca. Ya iki barang akeh sing DM-an, chattingan gurung tak buka, gurung tak bales. Ya wes. Terus lek subuh sampean kok gak jamaah, alasannya apa? Ngantuk, turu itu nggak bisa dijadiin alasan. Ngapunten. Kupingmu gak krungu ta? Mau wis tak sampekno, ning azan subuh iku ana undang-undang as-shalatu khairum minan naum. Salat itu lebih baik daripada tidur. Jadi tidur nggak bisa dijadiin alasan untuk tidak berjamaah subuh. Ngapunten, ngapunten. Makanya yang menginformasikan dan mengumandangkan as-shalatu khairum minan naum itu pilihkan yang tegas, yang suaranya keras, nyaring, enak. Prihatin di mana-mana itu nek subuh. Sing azan itu rata-rata wis mambu kuburan, Bang. Melas. Wong gelek jamaah ngono nyeluke kok. Ibarat kenek bis nyari penumpang itu kan kudu Bogor, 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 semangat. Bogor, Bogor, Bogor. Oh, langun, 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 kosong, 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 ngono. Wong gelek penumpang kok. Langun, langun. Benger, benger. Coba cari anak muda yang suaranya enak, lantang, syahdu. Jadi yang dengar itu bisa terenyuh, terpanggil. Zaman Rasulullah pun muadzin itu kan diseleksi. Sahabat-sahabat yang suaranya enak-enak itu dikumpulin. Terpilih Bilal bin Rabah dan Abdullah bin Umi Maktum. Makanya yang suaranya gak enak kok adzan, itu makruh hukum. Lapo ngerusak kuping. Yang suara gak enak-enak itu sudah nyekel mic kalah. Suaranya gak enak ngeyel kok. Angger nang masjid odot-odotan mic. Ayo remajanya yang suaranya enak-enak. Coba start mulai tarhim. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Ya masjid ini kalau tarhim kan enak gitu nggih. Percaya wong radio sing diputer. Enggak enak ya apa? Anjene radio. Assalatu wassalamu alaik radio. Ya nasiral huda radio. Ya khaira khalqillah. Radio. Bareng tutuk azan ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kudu jongkrokno ya. Itu di situ ada kalimat as-sholatu khairum minan naum, harus lantang. Terus cara melakukan yang benar, as-sholat yang panjang, naum pendek. Itu ada filosofinya. As-sholat itu panjang, naum pendek. Apa filosofinya? Ya sholatnya panjang, tidurnya pendek. Sholatnya lama, tidurnya sebentar. Sholatnya banyak, tidurnya cuma dikit. Mungkin ini kan enggak. As-sholat pendek, naum tahu. Kebalik. Yang benar tuh as-sholat khairum minan naum. Gak enak ya gak laris kok. Wong sing garakno laris yo enake kok. Jadi as-sholat panjang, naum pendek. Itu kalau diartikan kan gini. Salat iku luwih apik timbang turu. Nah. Dadi salate dawa, turune ndek. Nah, wong kene lak enggak ngono. Salah sing adzan wis tuwa. As-salatu khairum minan naum. Dadi sak watuk-watuke katut adzan. Niku lek diartekno kan ngene dadine. Salat iku luwih apik timbang turu. Mangkane aja kaget wong perumahan kene sing krungu padha kelon maneh. Wis sembuh. Lah, Bapak sampean nyumbang piro sih? Pakaian usul gak nyumbang, usal-usul. Ya wis, sampean lek sehari semalam di absen lima kali, gak tau teko jamaah. Lek Jumatan lho, Pak, salat Jumat berangkat to awal, cek ono catetane. Wis limang waktu gak tau jamaah, Jumatan teko kari. Ingat, ketika azan Jumat sudah berkumandang, khatib sudah naik mimbar untuk menyampaikan khutbah, iku bukune malaikat ditutup plek. Malaikatnya menghadap ke khatib untuk menyimak dan mendengarkan khutbah. Sampeyan sik tas teko, kecatet napa mboten? Lah, sing ngono iku sampean iki makhluk nomor piro sampean? Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih bagus, lebih baik bagimu daripada dunia. Tapi sekali lagi, bal tu'tsirunal hayatad dunya. Rata-rata manusia itu justru lebih memilih dunia daripada akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu jamaah sekalian, maka sebagai mukmin kita harus adil dan bijak dalam bersikap. Bagaimana menyikapi dunia, bagaimana menyikapi akhirat. Mbok kati-katekno kok. Dilanjut apa mboten? Kalau orang tua dulu biar nggak salah sikap, biasa digambarkan akhirat itu ibarat padinya, dunia itu ibarat rumputnya. Ya Allah, ya Allah. Ini patokan dari ketentuan Allah dalam Al-Qur'an, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Kita disuruh optimalisasi, gak ngerti mana ya. Akhirat, tapi jangan melupakan nasib kita yang di dunia. Suruh prioritas akhirat, tapi jangan lupakan dunia kita. Akhirat itu tujuan utama, sedangkan dunia adalah tujuan antara. Apa ini? Tak baleni. Paham karepmu, gak paham karepmu. Tugasku nyampe no. Akhirat itu tujuan utama. Dunia itu tujuan antara. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka tadi saya sampaikan, kalau orang tua dulu mengibaratkan akhirat itu sebagai padinya, dunia adalah rumputnya. Siapa yang sungguh-sungguh menanam padi, dekne mesti katutan suket. Padi dia panen, rumput katut. Tapi siapa yang terlalu serius menanam rumput, jangankan padi, rumput yang dia tanam pun belum tentu bisa tumbuh seperti yang diharapkan. Understand? Sapa wonge nandur pari, sapa wonge temenan nandur pari, dekne mesti engko panen pari sukete katut. Sapa wonge nandur pari, ya panen pari tur katutan suket. Tapi lek serius temenan cuma nandur suket, jangankan pari, suket sing ditandur durung karuan iso urip kaya sing diarepno. Ngapunten, ngapunten, paham mboten? Ayo coba silahkan adakan penelitian ilmiah bagaimana kehidupan dunianya orang yang memfokuskan hidupnya untuk akhirat. Mesti donyane katut. Mikir gitu eh. Maka kita harus tahu sifat masing-masing, bagaimana sifat dan karakternya dunia, bagaimana sifat dan karakternya akhirat. Bapak Ibu jamaah sekalian, dunia itu sifatnya hanya mungkin. Jadi dunia ini cuma kemungkinan, kemungkinan, dan kemungkinan. Tapi akhirat itu sifatnya pasti. Akhirat adalah kepastian. Tak baleni, tak baleni. Dunia ini cuma mungkin. Jadi opo ae sing katene kelakon mulai malam ini sampai nanti penjenengan sedo, mati ngono ae, wong kene kok sedo kapiken. Ya gak ngenyek potongamu ae kok. Apapun yang akan terjadi mulai malam ini, karena peristiwa ini saya sampaikan malam ini kok. Apapun yang akan terjadi mulai malam ini sampai nanti kita mati, itu nggak ada yang pasti. Cuma mungkin, mungkin, dan mungkin. Sehingga kita mau melakukan apapun kita disuruh bilang insya Allah, kalau Allah menghendaki. Karena belum tentu terjadi. Yang kita rencanakan belum pasti akan terjadi. Betul? Kudu insya Allah, insya Allah, insya Allah. Ulan ngarep aku kate renovasi omah. Insya Allah setengah tahun kas aku kate mantu. Insya Allah 2021 aku berangkat haji. Kudu insya Allah, karena belum tentu terlaksana itu. Belum pasti terlaksana. Dunia ini cuma mungkin kok. Mungkin. Mungkin iya, mungkin enggak. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya ibu-ibu sama lek duwe anak sekolah CMI, CSD, pinter anak sampean, hebat, cerdas, peringkat satu terus, jenius, sampean dongakno. Lha anak sampean niku durung pasti lulus. Iso-iso pas wayah ujian di smackdown koncoe mati anak sampean. Sampeyan duwe anak wis kuliah semester akhir, wis mari KKN, mari nggarap skripsi. Sampeyan dongakno, belum tentu dan belum pasti anak sampeyan dadi sarjana. Woi. Kadang pas hari H mau diwisuda itu loh, wis maca wayu siap diwisuda dan siap menyandang titel sarjana. Berangkat nang kampus sepeda motoran. Belum sampai kampus kurang 50 meter lah kok nubruk bokonge teleler. Ya oek. Dunia itu cuma mungkin kok. Yang berpacaran tahun-tahunan belum pasti jadi suami istri. Betul? Ono arek lanang ambek arek wedok pacaran wis 8 tahun. Tir padha irenge, sir padha gendenge. Wong tuwa wis padha setujue. Iki durung karuan dadi bojo nggih napa mboten? Ayo saiki aku takon ibu-ibu sing saiki dadi bojo sampean biyen nominasi keberapa, Bu? Gak percaya aku lek nominasi pertama. Wis nominasi yang kesekian. Sing dadi bojo belum tentu rumah tangganya bahagia. Kadang enaknya hanya di permulaan ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu. Apalagi kalau nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Begitu nikah sudah jemu. Gaweane padu, omongane saru wagu, wis gak lucu, tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu nek anake wis telu, kelihatan udah layu. Disawang luwih ayu pembantu. Wis gak duwe untu dipasang gigi palsu. Dijak ngomong adep-adepan ababe mambu. Dunia ini cuma mungkin kok. Hanya mungkin. Ana wong suwe gak duwe omah, kepengin duwe omah. Bu, lek nyelengi Masya Allah, petentengan. Begitu iso bangun omah, omah dadi meneh kate slametan. Cek tas pasang instalasi listrik, kesetrum. Mati. Cita-cita rumahnya 3 lantai, bisa membangun rumah 3 lantai. Begitu dadi nyoba tutup lantai kedua kebreset, logor, mati. Ada orang yang menabung cita-citanya untuk hari tua. Wah, nabung sing akeh, nanti hari tua tinggal santai menikmati hasil tabungannya. Tabungan dapat banyak, ternyata belum tua sudah mati. Kadang belum mati sudah kena komplikasi. Dengan semua makanan yang digemari nggak berani mengkonsumsi. Ketemu sate dihindari, yang dicari malah ikan teri. Keasinan dikit tensinya tinggi. Makan cumi-cumi alergi, kena sambal goreng hati asam urat kambuh lagi. Dikasih wedang manis minta ganti karena udah punya pabrik gula sendiri. Bahkan cuci darah seminggu 2 kali. Istri masih cantik udah kena disfungsi ereksi. Masih dijual mani opo ae tetep gak iso tangi. Oh, dunia ini cuma mungkin kok. Nah, aku ngene iki gak wani memastikan. Nggak, aku mari ngaji nduk gone perumahan wong sugih-sugih terus sangune akeh. Gak wani aku memastikan. Ya cuma mungkin ngono ae. Mungkin ngono. Lho donya iki cuma mungkin kok. Apa maneh ate kena sing ngundang wis bolo dhewe ngene iki. Paling susah aku ngene iki. Urusane urusan KKN soalé. Halo. Liyane ngantri 3 tahun, 4 wulan njaluk jadwal. Aku yang batin, ngekeki piro ngene iki. Lho soalnya iki lek krungu sing ngantrine suwe-suwe yo, aku didemo lho, aku diprotes. Lha kok cuma 4 wulan kok iso? Lho kene kok ngenteni sampai 3 tahun. Aku sering diprotes ngono iku. Akhirnya tak kei gambaran, Mas, haji ku ana sing reguler, ana sing plus. Aku yo ngono. Pengen cowopot yo plus plus plus. Es. Iya. Itu dunia, tapi akhirat adalah pasti. Mati itu pasti. Hidup lagi sesudah mati pasti. Adanya alam barzah pasti. Akhirat pasti. Adanya surga dan neraka pasti. Siapa yang masuk surga pasti mulia, pasti bahagia, enak saklawase. Siapa yang masuk neraka pasti hina, pasti sengsara, pasti menderita, nyenyek saklawase. Pasti kalau di sana. Lek nang swarga mesti enak, lek nang neraka mesti loro. Nah, tapi kalau di dunia itu nggak ada yang pasti. Sogeh belum pasti lebih bahagia daripada sing melarat. Sogeh belum pasti enak, melarat belum pasti loro nek ndek donya. Meneng iki aku menghibur sing kere-kere iku. Lho. Guyune bau banter sing melarat. Lho sepurane nang donya iku lak sawang sinawang sih. Belum tentu yang kaya lebih enak daripada yang miskin lek nang donya lho. Cuma mungkin saja kok ning donya ku sawang sinawang. Kadang sing tumpakane Mercy susah berbesmili, sing numpak becak sok weneng lincak-lincak. Nang donya sing turune nang hotel suwedih tengel-tengel, sing turu nang gerdu ayem guyang-guyu. Donya ngono iku. Embuh. Sing mangan sate kadang tele-tele, sing mangan gereh iso mendeh-mendeh. Ning donya yang dapat hadiah kadang malah susah, yang kena musibah malah bungah. Ono lho kena musibah bungah. Ya tanggaku dhewe. Kena musibah banjir, tambah bungah oleh bantuan mie, sembako. Wah, bungah rebutan kayak arek cilik. Arek di syuting mlebu TV wis dada-dada wing guyu-guyu. Kena musibah malah dada-dada karo guyu. Yang dapat hadiah bisa jadi tambah susah. Contoh, dapat hadiah umroh, wong melarat oleh hadiah umroh, malah susah mikir selamatane. Kadek manggone nang perumahan tanggane sugih-sugih, hadiah umroh paling cuma 17 juta nominale. Nah, selamatane gak cukup 25 juta sak sangune. Malah susah, kate adol apa? Makane ya, lek nang donya iki wong melarat wani ngenyek wong sugih. Wani, alah, durung mesti wong sugih uripe luwih enak timbang sing melarat-melarat ngene iki. Ya walaupun menghibur diri. Lho, ancene iya kok. Jangan dikira di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Lho, wong melarat wani ngomong ngono. Ancene iya. Durung mesti sing turune nang spring bed luwih enak, luwih tanek timbangane sing turune nang pring kriyet. Lho, masih turu nang spring bed mentul-mentul mendut-mendut regane larang 300 juta. Ngono lek sampean gak kira kuat tuku ngono iku. Durung karuan tanek turu nang spring bed regane 300 juta. Lah nek ngipine diuber-uber gendruwo. Lara kabeh. Lah turu nang pring kriyet, geger kecepet galar, kecantol paku. Tapi ngipine mlebu restoran. Wah. Makan dengan segala menu selezat, ngombene es degan seruput-seruput, melek iler tibake. Tapi tanek ning donya ngono. Alah durung karuan sing mangane nang restoran mewah iku luwih nikmat timbangane sing mangane nang tengah sawah. Ancene iya. Mangano nang restoran mewah dengan menu lengkap, lek atine gak tenang. Kadang sik oleh sak sendokan dilek, sendokan kedua malah keselek. Ya apa wong pas mlebu nang cangkem krungu ana wong dehem teko mburi. Kaget. Soale suarane sing dehem persis wong sing diutangi. Nek wis krasa wayahe nyaur, wayahe ditagih. Keselek kok. Nonton guyune kaya pengalaman ditagih. Anjane wong wedok barang-barang kredit, kelambi mentolo utang wong wedok. Ya Allah, diluk-diluk tuku, tukar tuku, tuku. Mangkane tonton bandingane klambine wong lanang ambek wong wedok lah. Waduh. Sing lanang duwe 3, sing wedok 30. Lho nggih mboten? Kopiah wong lanang mosok tau ganti sih. Petang riyoyo ya wis pancet iku kopiahe. Lha wong wedok wis ganti kodhong wis 46 pisan. Pokoke ana model anyar tuku, Saiki kan zamane online. Ya Allah, tukar tuku wis gak mikir sing lanang kerja golek dhuwit sampe gegere puklek gak mikir. Makanya ana istilah workshop. Work itu kerja, shop itu belanja. Workshop. Work itu kerja, shop itu belanja. Suami yang work, istri yang shop. Jadi yang work suami, yang shop istri. Pas wes. Jadi lek lagi jalan bareng, metu bareng wong loro no. Disawang yo kontras. Kontras. Mama keren, papa gak kopen. Mama modis, papa jemburis. Mama meling-meling pipinya, papa meling-meling gegernya. Mama sih mulus kayak lampu neon, ya, papa jebrak kayak sumetan mercon. Anjene iya. Wek. Oh, 9:30 kontrakane tutup 9:30. Donya iki wong wedok iki kadung ngrasa enak terus njaluk embuh. Embuh. Kono nang ngisor kari embah, embuh. Nang ndukur ya dengkleh nuruti sampean. Mangkel aku mek wong kene iki. Masih mangan nang tengah sawah, lek atine tenang. Nikmat. Mak sego karo sambel terasi tok iki lho. Entek-entekan. Luwih sambele tambah segone. Luwih segoe tambah sambele. Luwih sambele tambah segoe. Luwih segoe tambah sambele. Masya Allah. Itu kalau di dunia, yang kerja sama yang tidak kerja, rezekinya lebih banyak mana? Loh, lah kan jawab. Astagfirullahaladzim. Yang kerja sama yang tidak kerja, dapatnya rezeki lebih banyak mana? Gak mesti. Kadang lebih banyak yang tidak kerja daripada yang kerja. Contoh, nggak usah jauh-jauh, malam ini saja. Yang kerja saya, yang ceramah saya. Anda semua nggak kerja. Ketoke aku disuguhi anggur, disuguhi papat, tapi nggak sempet ngelek. Ya sampeyan dikei kotakane entek mau tuh. Sampai dikei lungguh iku lho kotake. Ini bukti bahwa yang kerja sama yang tidak kerja dapatnya rezeki lebih banyak yang tidak kerja. Loh, orang yang kerja itu malah mencarikan yang tidak kerja kok. Wong sing kerja iki lho nggelekno sing gak kerja. Sing kerja bapak polahe gak karo-karoan, nampa gaji sing nampani sapa? Ya sama sih, ibu yang kerja masak polahe gak karo-karoan. Paling wong itu cuma ngincip titik ngono ae, sing ngentekno ya bapake karo anake. Itu bukti yang kerja sama yang tidak kerja kadang rezekinya lebih banyak yang tidak kerja. Jangan bilang kalau tidak kerja tidak makan ya. Itu filosofi ini wong PKI. Dari sopo gak kerja gak mangan. Pokoknya isih urip mesti mangan. Kerja gak kerja pokoknya isih urip mesti mangan. Arek cilik-cilik kerja apa? Yo mangan kabeh. Ayo sampean bantah ngono, mergo sing ana ngekeki mangan sing usaha bapakne karo ibune. Saiki akeh arek gak duwe bapak, gak duwe ibu, yo mangan. Ayo bantah maneh. Potonganmu tukang bantah. Wis saiki lek tepak ana wong duwe gawe ngono iku lho, ana wong duwe gawe. Terus sing buwuh akeh karo sing buwuhe titik mangane nang gone prasmanan, akeh endi mangane? Akeh sing buwuh akeh ta akeh sing buwuhe titik? Mangane akehan sing gak buwuh. No, iku areke. Ini dunia. Emoh gak suwe-suwe kok kate ngalih kok. Ya ngundang maneh lek kurang. Anjene tak sengaja gak tak marekno, materi iki gak tak marekno. Iki teori marketing dalam urusan ceramah yang ngene iki. Lah ngene lah gak diundang meneh. Ya kudu ana marketinge ngene iki, anggitmu gak ana teorine. 4 bulan jare. Ya nonton-nonton sumbut agak ngono. Lho maksudnya sumbut agak iku jamaah lho dijak ngaji lek semangat ngene iki aku ya seneng. Pokoke nek apa-apane sumbut ya. Dunia ini hanya mungkin iya mungkin enggak. Tapi akhirat itu pasti. Mati itu pasti. Hoi. Hidup lagi sesudah mati pasti. Jadi lek nang akhirat meneh wong mlebu neraka gak iso ngenyek nang gone sing mlebu swarga. Gak iso. Durung mesti mlebu swarga luwih enak timbang nang neraka. Nang neraka kaitane lara engko suwe-suwe lek adaptasi lah ya biasa. Gak iso. Gak iso. Di sana ada kepastian. Di sini cuma kemungkinan. Maka umat Islam itu harus adil dan bijak dalam bersikap. Bagaimana menyikapi dunia yang hanya mungkin, bagaimana menyikapi akhirat yang pasti. Maka prioritaskan akhirat, tapi jangan lupakan nasib dan bagianmu dari dunia. Akhirat memang tujuan utama, tapi dunia adalah tujuan antara. Sak polah tingkahe wong mukmin itu diniati ibadah akhirat, tapi gak ninggal donya. Sak polah tingkahe wong mukmin lapo ae diniati ibadah, golek ganjaran, tapi gak lali nerimo bayaran. Lho iya. Dadi wong tani kate nang sawah bismillah niate ibadah, golek ganjaran, engko panen nampa bayaran. Sing dadi pedagang lak ngono kate nang pasar, bismillah niate ibadah, golek ganjaran, dagangane payu, bati, nampa bayaran. Sing pegawai negeri lah ya padha se. Kate nang kantor bismillah, niat ibadah, golek ganjaran ke tanggal muda nampa bayaran. Dadi kiai yang ngono. Dadi kate berangkat pengajian, kate berangkat ceramah, bismillah niat ibadah, golek ganjaran. Wes. Wes. Ya wes 9:30. Mah. Kontrake sampai 9:30 kok. Imbah-imbuh imbah-imbuh. Lho, iki makane Kanjeng Nabi dimi'ratna. Dimi'ratna. Itu diantarane kan mergo tangisane langit, seimbang bumi karo langit. Mulane kula samane dididik minimal donya karo akhirat itu seimbang lah, minimal. Nek kelase kula sampeyan kongkon luwih abot akhirat koyoke kaya abot wae. Lah belajar nggal didik, nggal didik, nggal didik. Wis muga-muga hasil kabeh. Kula nggih belajar padha wae, kula nggih belajar. Sak polahe, ayo hati-hati. Zikir nyambung nang Allah, zikir nyambung nang Allah, zikir nyambung nang Allah. Wis ngono ae. Oke, anggere eling Allah, eling Allah, eling Allah, aman. Lah anehnya kita itu kehilangan duit susah, kehilangan jabatan susah, kehilangan Gusti Allah balas gak mikir. Padahal zaman sering kehilangan Allah. Sering. Ana jalisu man dzakarani, itu dalam hadis qudsi. Aku selalu membersamai orang-orang yang berzikir kepada aku. Pokoknya lek sampean nyebut Allah, sampean eling Allah, sampean dikancangi Allah, sampean direwangi Allah. Allah selalu membersamaimu. Tapi ketika sampean lalai dari zikir, Allah pergi darimu. Berarti sampean kehilangan Gusti Allah. Blas gak mikir. Kehilangan duit 50.000. Ya Allah, pakaian ndok lemari diungkrah-ungkrah kabeh. Kehilangan zikir balas. Ngapunten-ngapunten. Itu jenenge bal tu'sirunal hayatat dunya. Ngapunten-ngapunten. Anjane wong kene iki ya, wong iki Kuruman Randu Agung. Masih wis tuwa iki kelakuane kaya arek cilik. Luwih seneng jajane Allah timbangane Gusti Allah. Luwih milih rezekine Allah, gak milih Gusti Allah. Iku lak arek cilik buktine. Lek dikai rezeki akeh sering lali nang Gusti Allah. Coba misalnya sampean duwe toko, laris sing tuku sampai ngantri-ngantri. Pas wae sibuk-sibuke ngladeni wong tuku iki lho, ana azan asar teko masjid kene. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo sampean pilih ndi? Pilih masjid ta pilih toko? Jujur banter, pilih masjid ta toko? Salat jamaah ta ngedoli? Pilih ganjaran ta dhuwit? Mangkane wis tuwa tapi kelakuane kaya arek cilik. Arek cilik iku luwih milih barang timbangane wong. Contoh ya, ana arek lanang cilik umur 3 tahun, arek lanang cilik umur 3 tahun. Moro wong wedok ayu andum permen. Ayo arek lanang cilik umur 3 tahun milih sing ngandum ta milih permen? Permen. Anjene guru ngerti. Tapi nek arek lanang umur 50 tahun pilih permen ta pilih sing ngandum? Cerdas. Ya pilih sing ngandum ra, wong regane larangan sing ngandum. Rasane ya enak sing ngandum. Wis ngerti. Lah sampean niku milih permen sampean niku. Gak milih sing ngandum. Mbok paham mbok enggak? Pilih rezeki gak pilih Gusti Allah. Ayo bapak-bapak sitok engkas. Sampean pilih ndi, Pak? Apem. Sik talah. Ana wong ngomong apem terus guyu. Sik talah. Pilih ndi, Pak? Apem ta Mbak Sri sing pinter gawe apem? Ayo sampean pilih ndi? Lho, iku jawab pilih apeme Mbak Sri. Iku kecerdasan niku. Lho sampean nek milih apem, Pak, masih sampean duwe apem sak pira akeh iso entek apem sampean. Tapi lek sampean pilih Mbak Sri, Mbak Sri sik duwe apem. Masih apem sampean wis entek, Mbak Sri gawekno meneh lho sik iso. Butuh pira digaekno sampean? Ta sampean butuh apeme Mbak Sri dhewe? Sampeyan lek milih pangkat, milih jabatan, milih duit, milih donya, sak pira dukure pangkatmu, sak pira akeh donyamu, duitmu iso entek. Tapi lek sampean milih Allah yang punya segalanya, masih jabatanmu entek, donyamu entek, duitmu entek. Gusti Allah gawekno maneh, ngekeki maneh iso iso. Nek diatur karo Gusti Allah gampang. Mulane sing kate pensiun aja atik stres. Golek kadung post power syndrome, oh ngono kan. Kaya gak duwe Gusti Allah. Ya wis ngono, kapan-kapan undang maneh, wis gak mari-mari iki engko. Wis. Moh. Iku ketularan bapakne. Wis pokoke muga-muga manfaah, maslahah, barokah fid din wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin ya rabbal alamin.